Wanci dalu graya graya rakuwo rasane nandang branti patang dedet tanpa lampu anane amung konang tanpa lawang tanpa lawang ngaling-ngaling nganggo sarung manuk sriti podo nyawang nganti sirna tetep eling riwayat Omah Suwung buka cerita wong yen lagi gandrung pegel ingkang ngasta sampur ana panggonan kang nesta dateng sasi pagelaran aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal saliji wis mokang kebak prasasti wirahangi sen podo dilakoni Mas wong tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar Mas wong tanpa lawang so ilang yuk sate pean geget latiku kok pasrahke jiwa lan ragamu podo nyawang Omah Suwung kang dadi kenangan Omah Suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar ora bakal ilang.
podo nyawang pomasuo kang dadi kenangan luwe bece patenono timbang pepisah preng monggo sesedemen. Kerwalan Praputra lewat cangeng alismu katuko angandal rasane ngatiku nancan esling serius waktu aku isih mampu klateni solamu bocah gunung katuko jempung jiwa raga ku kakurung kehormatan mambrung rumpungan tio pinjo urekono kuto gede kowe tak tuko ke pemasa isine nadian sesi demat mesti tak ujote mongko kuwi bocah gunung nadian bocah gunung katuko nyimpung jiwa raga ku kok kurung kehormatan mambrung rubungan tio pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine kowe apa-apa wae nadyan sesi demat mesti tak wujudke kowe wit biyen mulo aku lawes kondo orang mikro tampo bodo dunyo ulung larat wong tuaku pangkat aku rekoso kromo srangenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk limas esore iki esuke ana srangenge ngulon sing tak tresnani jebule pamer ayu nang wong siji ora nyono ora kira kaya
kejar hatimu tegak mentoloni trani jajimu rikolo jaman semono oraku mataku iki ngadepi lelakon kakoyong ini liramu sing tak tresnani jebule pamer ayu langok seje ora nyono ora ngira kaya ngono gajeme ngatimu teko mentolo nyitrani jadimu rekala jaman semono ora kuat aku iki ngadepi lakon kakoyo ini sediramu sing tak tresnani jebule pawen ayu nang wong siji. Monggo ingkang sampun asal sampur kula atur ingkang jumeneng awit medalipun sampun ing sedalu. Wedang kopine luwe marem yen ditambah es manis warung kopi pancen dadi panggonane ngunjo kopi nyambi karo nyete rokoke cahayu apa bisa kenal jenengmu sapa ngerti nduk kowe bisa dadi mantuku yo menanggane pamudut sangen Bapak Jono Rawun gumak bodoh kumpul rame-rame bebarengan akeh kancane atimu susah ayo digawe seneng melu tepos cangkroan neng warung kopi duitmu cumpen Pak Jono ojo bingung mengko urunan doh turunan karo kancane pa-
pantes dadi langganan regane ora sing penting bisa happy tenan Ecang ayu apa bisa kenal jenengmu iso kenal jenengmu suwe-suwe Pak Jono ketut dirimu yo ayo apa bisa kenal jenengmu Pak Jono suwe-suwe bocah kowe ketut awakmu Dudo kembar orang hilang
Kembang Propolinggo.
ira sunta mati Tuhu wonten ing dalem menika menika minangka adekan ingkang pungkasan wontenipun pagelaran saking cahya laras dalem menika ananging sadèrèngipun menika wonten woro-woro ingkang gadahi sunduk sate menika sinten nggih nggih nah sing gadahi sunduk sate menika sinten nah jenengan to nah alhamdulillah nggih aniki minangka gending pamungkas kemawon pandemen beksan tayep bilih ngersakaken dados anggota guyub agung saged guyub agung dipun keparing dipun tampi dipun tampi dumateng Bapak Ibu gegandhingan wekdal sampun dalu nggih ingkang ngersakaken katrem wonten ngriki monggo ingkang ngersakaken kundur mugi-mugi sak kundur panjenengan mboten wonten alangan setunggal menapa Mas Win nyuwun pangapunten ampun bilih wonten kalepatan anggenipun tampi rawuh ipun para kadang tamu sedayanipun. Ugi ampun bilih saking kadang suyu dilaras. Kok suyu dilaras to? Cahya laras. Ya ini kok ya wis lindur, wis wayahe sebabe. Ampun bilih saking cahya laras anggenipun caos panglipur dumateng panjenengan. Anggadhe kelepatan kekirangan ingkang sajak mboten meranipun kalih panjenengan sami utaminipun dumateng keluarga agung Kamas Awinarto dalasan ibu kawula menika sulih saking kadang cahya laras sampun saged nyuwun pangapunten ingkang saagengipun ugi sedaya pendukung wonten Darmaji Bakso Channel ugi Anggara Audio ampun bilih anggenipun caos panglipur dumateng menjen sami gadhah kelepatan kawula namung saged nyuwun pangapunten ingkang saagengipun
Usono surut diro jaya tinggal lebur tineng pasuti cak bejo bejane wong kang lali sik bejo wong kang eling kelawan Mas Proto. Idina jero tamu saking wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak mangke niki adekane kang pungkasan menika badhe nyekar dadak kula. Sang saya dalu rara sabda lintang kumedhap Desti sonyo tengah wengi lumrang gandan ning pos pita kangyaning putyaniro ong sang dikdyawara brengeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang witeng klopo jawa jawatae matur bening panuwun sabada bupawin sakudha menika kanca bendingan SMP pun kita atur lipur saking kawula Jaya Jayanti rahayu kang pinanggih billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembah nuwun. Sanre wangi pati